kan dandan ini ya dandan. Oh, kamu ketuaan. Dan ya sama kan? Ini tuh. Iki properti. Kok benja? Tumor. Tumor timur. Iki sing nang alus-alus iki. Kakak sepal dari itu. Nggih. Kabeh wis dadi kaya ngene dadi jeneng. Jamur jeneng saya. Kok gede? Weh, ten. Aku ora modal apa-apa pokoke laptop iki. Kuwi lap apa? Pokoke nek entuk langganan nglayani yoga-yoga. Lah, golekane ana wong ayu ki nek waras nek pas mendem. Iki langganane yoga-yoga sing jenenge Agus. Seragen ki mati ya bareng temandang karo iki. Arek gableke dhuwit 20.000 njaluk nang hotel iki banyak. Asrawi ya cukup lho. Ngene. Saya mbok iki kabeh kudu dadi jenenge anyar to, Mbok. Nggih, niki sinten niku? Kula Ibu Poniam. Oh, Mbok Deponia. Nggih. Wes sapa Kang? Dadi sapa? Binasir butuh. Gelombang cinta, gelombang cinta. Oh, ngono lah kowe. Nini. Hah? Nini. Nini. Nini sakmono lah nunuke sakira. Sampai Kita ayu kok. Iya, pesta iki Nini. Pesta nek kowe-kowe ngono ora mungkin iso ngobyek kaya aku cukup lho. Ayo ayo. Ngene wis tenang sret kandhe. Kang Kingun ku dadi sapa? Mbok De sapa? Bisa kenake kono butuhe aku laris. Aku pokoke jenenge sapa? Heh? Kok wis Jane loro sing sitok diterak becak mlumpuk. Lah piye lho, aku ki nek ali-aliane apa nek kena sudar. Karo kadar. Oh, kena pengendang kadar ki sing diserang kene. Ngampek mlumpuk rene kabeh. Wis angger pokoke ngene iki kaya film India. Jenengku Talih. Sapa? Mbok De kabeh. Mbok De, Mbok De. Ora didhawuhi kok sowan Mandura to, wae dhewe. Iki terus disebar ning ndi iki? Iku woke gak disebar. Aku mau nang Taman Lawang mau aku. Lah iki sing jenengane gak bayar. Ayo ora bayar. Oh duduk. Mbok De ki ana piyayi ganteng ki sapa ya? Iki sayane priyayi. Awake dhewe iki diutus karo Sinuwun Kokrasana golek patah. Hanya apa lek badut-badut kaya ngene iki? Badut ki lho. Dirasake dhisik to. Apa? Ropo badut nyoba sing mundi? Aku wedi iki ketheke blopo. Dadak yo diciki kaya. Aja ngelane badut. Hoi, Yulia Perez. Yulia Perez. Oh, Lambemu ngomong apa? aku wedi iki. Se. Iki senjata nih. Aja macem-macem tak lewek kapok. Susune wis kadaluwarsa. Sewu Gusti jenengan niku sinten? Oh, iya wong ayu tepung nek aku Surakupita, pati saka Mangunkulo. Katen ta iku jenengan sinten kok kados Iki Surabaya. Aku dadi lali ngomong apa. Prabowo. Prabowo tanpa kostrat. Wani.
Wani. Mau dicekel kapok. Menawi panjenengan sinten yen sewu? Prajoto. Pragono. Iki ape lho? Siji iki ape lho? Ya apa? Cangkeme metu rambute. Tinggi aku. Sing penting iku buka setan, tapi rasane rasa ketan. Ah, pinter. Aku tekaku ning desa kene iki arep golek patah. Diutus sinuwun kok Krasana golek patah kanggo ngantenan. Romo sak pasti bingung endang utani sih. Nek latihan aku sing ngomong. Oh, ngomong apa sih? Aja kakan omongan to. Kene butuhe apa kedan. Aku wis ora sakakan ngomong nek butuh dak kene. Yo iki biasa ning tobongan ya apa? Tak lewek kene. Gusti kan dos pundi. Pangerti o endang utani sih. Aku diutus karo Gustiku Kokosrono. Injih Gusti. Kudu golek patah cah ayu saka desa. Patah. Nggih. Patah iki menapa? Patah itu cuklek kuwi lho patah. Patah nggih tugel. Kowe ora kleru to, Mas. Kene kok golek bis patas ning kene. Kene ora enek bis patas. Iki elek budek. Oh tak kokop bun-bunamu kowe. Hebat tandai ludruk gitu. Aku ya iki wis kemriyek kangge ngono. Oh ya diopeni iki preti asmara iki. Wes, pokoke nek ketanggol tanda siji kuwi ora mungkin menang. Bar entuk bantuan 40 yuta iki gila banget dek. Yo. Iku sing dukur kok meneng ae kok. Mas, Kae miskram, bar miskram ke. Kae wis bar miskram, kae wis ora iso nyeten setiril kae. Apa dikira aku negatif? Ampun bae. Mas. Rokoke, Mas. Asmamu sapa wong ayu? Endang berdineksi. Endang werdi ningsi, Prawoto. mau wis ngomong endang utini sih mboten krungu Romo. Aku ora krungu. Oke nggih. Iki sapa aku apa kowe sing ngomong? Wes Aku wae, kenalane kula. Mas. Ah, untuk itu. Moh ketek. Kang Asip lara. Oh iya. Niki jenenge sinten iki? Oh Nini. Iki Mas tamu iki Nini iki anake loro. Kok iso? Rene ndase. Lah sing iki sinten sing iki? Niki sing setunggal niki mboten eling. Mergo sak jelate mboten nate teko. Ora teko ning lak bener kabeh to. Daripada toko mungkin lali kabeh. Ayo sing ngomong sapa iki? Kayak aku sing ngomong ya. Endang utini sih lan sak boyo kabeh iki arep tak boyo neng Madukara dadi patah Gusti Kokosrono. Injih. Sampeyan tak boyo, Jere wae. kenaken yo. Monggo. Ayo ayo. Kakang Kokrasana. Yo Yayi Brotojo. Sareng ngaturake sembah Kakang. Yo tak tampa sembahmu Yayi. Iya tak pundi. Raden, kula larasake ngaturaken sembah pangabekti Raden. Yo tak tampa Yayi Larasati. Inggih kawula tampi Raden Kakrasana.
Bratajaya. Iya, Kakang. Piye dadine uburampe keramaku ya? Wis aja sumelang, Kakang. Kabeh wis cumawis. Ora bakal nguji wani. Apa ya? Kok akeh banget prasarate wong arep Rama iki ya? Nggih kata to Raden. Apa wae? Sedaya busana penganten saking panggih kados kirap. Lajeng busana sentana tasih ingkang amung-amung sanesipun nggih kata to Raden. Pancen akeh ngono. Prabowo. Dia anggamu golek patah wong ayu saka desa. Kok iki kok sajake memedi sawah sing mbok gawa iki. Loh, wau kula ketemu si Ayu. Kok mlebu rene kok ora ayu kabeh iki? Ora, kowe nggawa teko kono wis kebon binatang iki. Ngene rupane kok. Jane sore meng ya ayu diharap wong papan. Iki rombongan sirkus saka ndi mbok gawe. Sajake sing ayu-ayu mbok simpen dhewe ya. Boten. Akan mereka kok. Sapa? Wah, iki pancen ayu tenan. Ya gelem. Anu jalan-jalannya. Oh, sorry, Wah, aku lali Mas yang gojam, iki jam-jaman. Gusti, Ya. sing niki nggih kula purun. Lho kapura iki piye? Lah tadi Gusti ngomong niki sing paling ayu. Lho lah iya, aku sing gelem dudu kowe. Nggih. Aku sok kapan ki? Aku sesuk. Tak main-main. Aja to. Gusti, Ya, menika endang werdine sih. endang merdine sing jenengmu. Monggo. Kowe arep gak dadekake patah. Patah. Ya, patah manten. Oh, ngaten sinten iki kan badhe kromo. Wah, aku sing arep kromo. Jenengan. Ya, Kone pun gede ning dereng kantri promo. wis Nasi linggih kok dadi niku patah. sinten Gusti? Iku rak bojoku tenan iki rak. Wis saguh dadi patah. Dere dawuh jenengan. Ya yang ngono. Larasati karo Bratajaya. Oh, niki Raden. Iki sing bakal dadi patah. Ajarana tata krama kraton supaya ora ngisi-ngisini. Mriko sampun dalu masakan. Wis ana aku bali menyang. Ayo kowe melu aku kono dangan ya. Gusti, yang sewu panjenengan ngerti dhisik. Aku Bratajaya. Bratajaya. Iya. Kadange Kakang Prabu Anangka Krasana. Mekaten. Oleh ayu to bosangan. Sembarang kowe karo Gusti Ayu. Yang dusun kok sembarangan nggih Gusti nggih. Panjenengan pesa tangane le alus lho, tanganmu kok koyo ngene. Lha wong desa. Wong desa ya saiki. Gusti kados aku ditepungke aku larasati wedine sik. Gusti dalem wedine sik. Iya. Wedine sik. Lha Gusti. Kowe bakal dadi patah. Mongko ngiring manten bareng karo para putri liyane. Oh, mekaten. Aku
panjenengan nggih badhe tindak to Gusti. Aku kudu melu. Amarga Aku karepe piye to iki wedine sih? Sajane kan ki arep ajar dadi patah. Apa karo sing liyane? Ini kalau badhe nyun sewu, badhe tindak. Nyun sewu nggih aku tak ngomong dhisik. Skenario-nya kan gitu toh? Iya. aku pengen berokam jenenge Banowati. Badhe tetepangan apa kados pundi? Iya wekti ningsih wigatine aku arep buktekake kabar kasulistyane sarta solah bawani. Oh mekaten to. Kadunya sewu. Lah rasa sindel kok jahat to. Ya. Duwe kata kamu karo Gustiku. Waduh. Ojo cedak-cedak. Ora gelem piye ya? Dadi wong aja ciketan aku. Gitu. Das budi. Monggo to Gusti aku krungu kabar Banowati lagi caket karo Pangeran Permati putra panenging Pandhawa. Jenengan sampun tepang kalian Raden Permati. Durung wekti Lah wong menika kondang gantenge kaya Brad Pitt jare. Brad Pitt kuwi sapa to larasane? Brad Pitt kuwi ha? Menika lho. Apa wong ngertine Roy Martin. Oh, balas biasa sami. Ora meron nate ngertos nek Brad Pitt buat banget. Nganten to David Beckham. Oh, David Beckham. Wis ayo enggal diwiwiti Larasati. Monggo Gusti. Oh, ije monggo tak dereng wajib.